Oh turu iki. Apa turu ngempet dompet bareng tas. Apa sampean buka tasku? Sampean juga duitku iki jangan-jangan iki. Ora lho. Lagi buktine. Lagi buktine. Biasa ning njiku duitku iki. Duit apa ta, Bu? Dajal. Ora enek duite ngono kok duitku. Pasti kok sampean kantongin itu. Kantongnya apa sih? Juga duitnya lho ora. Ayo coba ngadeg. Nah iki apa iki? Iki apa? Iku lho duitku. Mana iki duitnya ning tasku sampean jiko iki mangsan. Mana enek? Oh, Gak duitku mau kok. tahu iki duitku iki. Jangan-jangan iki ning kantong sebelah iki juga enek iki, Bu. Nah, iki tenan toh? Tenan iki. Iki. Oh, iki duitku kok sampean pek. Bode kantong meneh wisan. Biasaan. Wes, apa mana tuku rokok juga duit kono malah ngindangi duitnya malah duitku yang kamrut dan. Memang iki duitku sampean juga ning tasku, Kak.